nguri-uri budaya Jawa. Leres. Monggo nek badhe ngunjuk-ngunjuk rumiyin. Iki mau wis ngangkat gelas kok ya cak ngendikan lho. Monggo lho. Nggih, mboten monggo. Mboten monggo. Nggih, pokokipun kula kalih bojo kula niki nggih. Oh, nggih. Nggih. Kok garwane kaya gonta-ganti to, Mbah? Mulane sak kecekel e. Nggih. Dasare serpe kathah kok, Dik. Oh, nggih to. Nggih. Nggih, Oh. bojo kula nggih ming niki mawon niki sing paling kula tresnani sak ngalam donya nggih ming niki. Lho. Berarti tresno sejati niku, Mbah. Wah, sejati men jati sing gedhe banget. Niki Iki lho ora percaya iki lho anak-anakmu lanang iki jarane pret ora percaya ngono. Lah sampean mau gawa loro lho. Lah sing siji ndi mau? kayak iki lha wong kae udu bojo lho sing bojo iki kowe kok dadi. Aku sing dadi bojone kok nang ndi-ndi gur kon golek dhuwit terus. Lah sampean lan kayak aku kapan? Iki bojo kan bojo loro iki fungsine dhewe-dhewe. Bu. Lah nek sing kae. Fungsine napa, Mbah? Lah nek kae ya dijak jagong warisan. Oh. Nek iki ya nggo tilik wong loro apa layat ngono dadi Sembrono. Oh, kok jur sia-sia nggih, budhe suwin nggih. Mosok dandan kaya ngene kok tilik wong loro lho. Nggih mboten tegese niku rak ya kabeh murah kabeh to. Nggih, leres. Lah nggih. Fleksibel. Nah, ngoten niku sing bojo kula niku paling gemati nggih niki ning ndi nggih kula jak kula dihasil pira-pira ya tak nake kabeh. Ora tau kok sing jenenge wong lanang ning untat-untet niku mboten tau lho. Wah. Bojo kula. Percaya ora, Co? Ayo ora percaya. Apal. Aku iki ya gur kae. aku 3 iki juta kae. wingi nang Delingo kuwi nang Bantul terus nang Sleman kae sing iya. 4,5 juta ya tak neke kowe. Pira? Sering 3 juta ya tak neke kowe, Bro. Tenan. Kapan aku tau kepiye ngono? Ya gur 3 juta tok. Heeh, percaya aku to nek karo wong. Langgon blangkonmu kan ning selipan 500 ke det apa? Oke, duit sial. Wong duit kok sial lho. Wis tak Dut sial niku dit napa? Lah wis tak delik sik ketemu ke ora sial. Wah. Bener niku, Mbah. Ya mboten kula nek wong lanang niku rak ngeten to Mbok Sangi. Ora Iya. tak nggo ngopo-ngopo ora sing jeneng kok danaken-nakalan niku mboten. Nek umpamane kula lunga wedangan ketemu kanca terus engko nek ora mbayari ya isin, nek sing mbayari Leres. kanca. Nggih to? Bener, Umum Mbak. ngoten. Dadi ora piye. Tenan ora nek ngono kuwi. Nek ngangkringan umpamane ketemu kanca sing mbayari ya aku dadi pradah ngono. Lah kok lho. ning angkringan paling ora ke ya restoran angkringan. Angkringan kita piro nek angkringan? Wah, 5.000 nganti kathoke suwek ora. Angger ning angkringan betahe ra karuan. Ya ben wong kono iki murah apa-apane kok tur. 5.000 diundang bos ya, Mbah. Nggih, monggo nganti bokong lungguh jag-jag wis. Anggere mangkat jam 7 sore ya ta, jam 7 bengi nganti tekan jam 12. Gur ngangkring lho. Ya ora apa-apa to wong ngangkring kuwi kok Sampeyan ngopo kok to? betamen to. Mesti bakule nganu mesti. Napa? Ayu mesti. Wala nek rayu ya ora. Sing kula gumunke niku lho. Pripun? Apa bojone iki ra cemburu? Rondo lho sing dodol ku ora tekne kepiye-kepiye. Apa? Rondo gek mongko lambene ya abi gek le ngatur. Le ngenehke kopi iki sopan, monggo Mas, monggo ming 3.000. Lah kowe kon gek kopi we mingket we ora malah ora di tangan kok piye. Manusiawi to. Niki dek isih yang-yangan cara jaman biyen kula niku gematine ra lok-ilok. Oh, nggih to. Nggih, wong kula maem gabres niku nglampi mbok dilebokke Mas, kok gabres ngono ora ya piye to. Ya iya. Barang wis tuwekno ki gabres ki cangkem ambane semono. Kira jenenge wis ora gemati blas. Lah sampean iki ra gemati karo aku kok. Aku dune ki nek wong wedok ngelu mulus ki lah mbok ya dilus-lus apa piye. Ama tinggal lunga. Wong bojo kula ini sak kecap ya sak kecap. Kula mung ngomong orang kecap, bojo kula niku 7 kecap. Mangkel. Angel lho, Mbah, Lah patos wong karo wong ngoten niku. niki tangi turu to. Pake apa? Guluku nek tak nggo noleh kok cengeng ya. Ale Mas, ayo rasa noleh. Aku ya ngoten ta. Lah kok aku tangi turu ki bune, apa? Anu dadaku nek tak nggo ambekan kok sesek. Ayo rasa ambekan. Lho brang. Mira jenenge ngarapatine wong lanang nek wong ngono ora. Ora, sampean ki tak sayang lho. Sampean ki tak sayang tenan lho, sayang. Dewa. Sayang. Katuranggane pripun katuranggane? Sayang nek pas kok Mesti- tanggapan. Kese apa? Oh, Katurangga ya apa to? Katu ronggo kok ora ngerti to. Apa? Katu ki wit-witan, ronggo ki awak. Gek Dadi awak nemplek neng wit-witan lho kabeh. napa niku Mbah awak nembak nang Lah witan? katu ronggo niku napa? Blegere niku lho, Mbah. Oh, lho kok bleger ngono dadak katu ronggo dadi Wae kados ana sastrane sithik, Mbah. Lah nggih. Nggo nang
Sastra. Nek sampean rak sing dieneng gur jaran to. Nek katurangga ki rak padha rumasane iki gek jaran. Udu. Jaran. Gloker jare kono titian. Jaran ki ya besus ning ora sopan. Lah napa? Kok iso? Nganggo kacamata, nganggo sepatu, nganggo setut ning ora katrokan kok bayang apa? Oh sampean iki sing ngiwu lah mbok ya ditlateni. Sapa sing arep njahitke kathok jarane ora ya ora enak. Nggih Mbak Cangik matur nuwun Nggih. diaken suasana menika pun streaming Nggih, Jogja Live. Jogja Live pokoke salam-salam katur piyayi-piyayi ingkang mboten saged nindak mriki Oh, mirsani nggih. wonten ing Nggih. dalem yang dari Jakarta, yang ada di Semarang, yang ada di Surabaya. Surabaya juga Solo. Semarang tekan kene. Oh, Semarang ada di sini, nggih terima Nggih. kasih. Nggih Pak Gono juga sampai sini padahal Iya. saka Semarang. Yang di Jakarta nggih Mas Edi, Mas Yanto, Mas Pri, Mas Heru, kalian Mas Teguh, Mas Widodo aturaken selamat malam Oh, nggih. kok monggo. akeh men to penggemarmu. Iki tak rampet mbok nyenggol sitok-sitok wong Jakarta ora ning sing cocok nemu aneh. Menika sampun, Pengge- sampun sapa-sapa. Penggembare panjenengan iki, Pak. Lho ora kenal kowe ora kok aku ki. Wah. Oh niku ya gur nyebut ki mbok menawa sing nyenggol salah siji. Oh, iki. Wiagane yo jos-jos monggo. Sindene ya isih bocah-bocah Nah, kabeh. iya, wah jan. Sindene jos-jos tenan. Ah nggih. Rasa jeruk niku, Pak. Nggih, bojo kula niku wingi dek 17-an sik taun wingi niku nggih juara sinden nomor 1 sak Gunung Kidul. Weh. Nggih. Kok iso, Mbah niku? Iso pesertane 10 ning sing sanga niku bisu. Dadi niki Dadi niki nomor Kok iso ki piye? Mboten teh wong kula ya biyen ki ya sinau sinden kaya bocah-bocah iki ya. Apa sinden ra bener wae bengok banget. Ya lah gurune iki sampean lho. Wong kon muni gones ya gondres. Sing bener, Gones. sing bener sapa? Go. Gones. Gones. Lho kok kowe gondres. Mas ku dhewe lha kok pasno dhewe. Sinden kok. Sinden Nek upamane aku kleru iki ya dipernahke no, ora kok muring-muring. Sor gerdu ki rak pengalamane kuwi lho kon ora. Niku sak nggon-nggon, Mbah niku. Oh sagon kok. Sampe gerdu buk bareng. Mboten napa-napa, sak ketemune sing penting nganti tua tetep guyub rukun, Nggih. tukar padu, setia, ngoten lho. Nggih to Mbak Nyai. Laras. Nggih, wah dilereske. Niki wau jane enten pamundutan saking wingking mriku. Napa, Mbah? Nenek sing neruske para Pesinden-pesinden. Widowati nggih. Padahal napa pamundutane menapa, Mbah? Apa mau? Heh? Oh jula-juli. Oh sampean ki ya wis ngesaki kok ya lali lho. Jula-juli, Mbah. Nggih. Niki masyarakat mriki nek Mbah Waluyo iki biasane Jula-juli. terkenale iki Tekek lorek. tekek lurah ndase kuning. Tegese napa niku? Wong wis tuwek, Wong ora iso ngalor. ora iso miring. Nggih, wae nderek mawon di lokasi saka biasane iki mau Oh, minangkane nggih. pamundutan CPNGNG. Ayo. Ayo. Saka SB. Apa? SBPNG. Nah ya. Wong Jawa kok bawa ndedak disingkat-singkat ngono ke piye? Lho, sing jenenge saiki. Saben bengi. Nek biyen Ah saiki 3 sasi pisane ra mesti. lek ngopo lek? Le mbayar angsuran kuwi cedhek. Nyawa. sebenarnya. Kona. Aja dolanan wong gerang to le. Kona. Yo. Sampean iki kon nyolot lho. Saka panggung tekan Nggih, yo, ngisor. diaturi. Dilegani kok ya. Aku iki saka kene nyolot rono. Salto. Iya. Caping gunung ki tondras ngono maksudmu. Kok kono kae. Kuwi kok ngono.
Kae ora usah dirembuk, kae ora ngurus wong wayangan kae. Arep do nabuh karepmu ora karepmu. Gayo. Yen memajang. Yen memangan. Weh, yo ora kok malah. Sampeyan iki seneng nglerokke aku lho. Oh, yen memajang, Pak. Yen memajang omong karo janur kuning. Yo Mbak Wali ya. Wah, Lah kok iso pas sih lho. Wis ora kangelan nyekengke nek iki. Lihat tekor aku. Lah kok tekor piye to? Kembang labang ya batang. Kembang. Lagune sampean elek kok. Ono ngene kok. Kepe coba. Kembang labang ya batang. nek ron sewu kagungane Nyangkem-nyangkem kae aku mesti. wadah kacang niku kok ya. Ajeng jenengan tumbas nang pripun? Waduh. Wih. Entuk dituku ora? Ora tak dol iki. Ngarep kok ngene iki iso ndadekke teras pirang-pirang ya, Pak. Waduh. Teras endi? Teras sinten kok Omahmu ki pirang-pirang. model apa nganggo teras barang ki? Omah-omah kae apa ora? Lah omahmu ki model apa kae? Lho Spanyol ngono lho. Spanyol. Potongane iki Spanyol. Kaya luar negeri lho kae. Spanyol ki kayune separo nyolong. Enggak. Tekan ngendi? Nggon kembang wae mau. Heeh. Caping. Kembang apa ae? Ge ora awah-awah gak ditegur. Kembang terus yo nglerokke wae kok bocah siji ki. Aku mau muni apa mau kembang wae, muni kembang wae jare kleru. Latihan wadon. Lho, kayak gitu kan blasuk-blasukke kok dadi Wis tau diblasokke to sampean? urung kowe lho. Blasuke wong wedok ngono. Kembang wae weton. Ngene iki di banyu keras anggapmu. Sapitan. Pacitan. Pacitan kok. Wes le. Sesuk genah ngungak ngetan iki anggere kok ngono kuwi. Tundhet karo rungling-rungling kepenak. Lah sing obat abitke wiron kan. Wiron apa-apa sing obat abitke. Udar kok. Panas. Udan. Apa nasudan? Udan panas. Capeng. Iki bawa nguyak setoran iki lho. Gunung.
Melayu-melayu mergo nguber walang, melompat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Oh. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mengku ya nahane. Neng emperan mepe pari warga ngabe ya rajoge rejeki. Amin. Sugeng dalu para pamirsa ingkang rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu Bapak Lurah lengkarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah-ramah. Contone lurah kene desane Gemarikan. Nuwun sewu wonten paduka pancene esuk ra kangelan gawe lawuh. Wong wis dipunjung kono kene wong ewo ning jam 5 sore mumet muter golek butuh. Nuwun sewu Pak RT kudu iso nentremke lingkungane guyub rukun bareng nyambut gawe mongko RT ro karuan pira bayarane. Ibu sugeng dalu ingkang rawuh wonten mriku monggo sami pasangguyu gotong royong yen kepengin desane ndang maju. Iya. Iki mau ana penyanyi Pak anggota dewan. Ya muga-muga isih mirsani nadyan lewat streaming. Nggih, bener. Wonten rawuhipun Pak anggota dewan letangi kudu esuk ora kena tangi awan gendang budal papan jujuk neng kon gawean mikirke uripe masyarakat supaya mapan. Amin. Pak anggota dewan ya ana sing rawuh. Nggih, Pak Kiai nggih rawuh. Ana meneh sing dadi Pak Kiai. Nggih. Esuk awan sore rajin mulang ngaji. Maca sikir kuat nutuk nganti sewengi. Mengko isih mikir kepiye nasibe santri. Wah, Jan. Kene Cerdas tenan Mbak Walia. cerdas ki ana werna loro mbok Jange. Lah pripun? Cerdas ki ana sing Warna cerdas mergo pinter, ana sing cerdas ki cerewet tanpa dasar ki ana cerdas. Oh ya ana. Nek sampean ki termasuk sing cerdas. Aku ora endi? termasuk ngendi-endi. Mbak Walia. Dalem Niku rak para punggawa praja nggih, Pak. nggih. Sakniki cobi nek per instrumen gamelan pripun? Oh, nek nyandra gamelan. Nggih, nyandra gamelan. Gawean kula niku men gawean. Sekeng niki nggih sekeng ngarep nggih. Sekeng ngarep. Gender. sekeng gender. Nggih. Iki sing loro ki dudu gamelan aja diamawur ki. Iki kudu gamelan. Lah ya udah. Niku reca niku. Iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe cendrek nang pucuke jeber. Biasane tabuhe men cendrek. Ah niki pucuke jeber. Oh ya jeber tenan. Men cendrek ning pucuke jeber. Kae mono jenenge slentem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ra kakean gunem tabuhe dawa pucuke sak gegem. Luwih amba. Luwih amba meneh. Saniki bonang. Kae mono jenenge bonang. Sing nabuh piyayine mesti lanang, ora ning nggon peteng, ora ning nggon padang, nek ditabuh kerep ora arang-arang. Dadi kudu kerep ya. Kudu kerep. Saniki kempul, Mbak. Ya aja sak kepenake dhewe. Ya.
tes kecerdasan kok ya, Mbah. Kae mono jenenge kempul, kancane do nang isor kae kok gembandul. Sing ditabuh mesti nggon sing benjul. Mergo ora kena kurang lan ora kena punjul. Dadi pas le nabuh. Nek upamane punjul ora laras. Ya ora laras. Dadi kudu nggon sing benjul kuwi. Terus drum, ayo. Yo angel nek drum iki kan. Wah. Jare jenengan iki wasis damel cakepan. Kae mono jenenge drum iso nggo ngiringi gending utawa wong sing lagi senam. Yo lah iya iso ya. Heeh. Dari jam 7 sampai jam setengah 6. Sore sampai pagi sampai esok. Itu semua harus sampai terbenam mataharinya. Siter. Wah, lha jan sak-sake. Iki mono jenenge siter. Nek dicawil kawate mesti gemeter. Len abuh alon ora kena banter-banter nggo ngiringi gending penak sing ngrungokke kiyer-kiyer. Wah, jan saniki anu, Mbah. Penggirong niku dicandra, Mbah. Penggirong dicandra sing kepiye jenenge ngono. Nggih diwerdekke niku digawe parikan. Oh. Takoni asmane sinten? Jenengan sinten asli? Oh, kowe ora Boten diseneng kok saweti. Sapa? Sardi. Oh, Sutris. Tenan ning jenenge Sutris iki. Engko tuas Stres lho. Oh, stres. Ya, Stres. iki mono jenenge wiyaga sopan santun kudu dijaga. Kudu dhisik anggone teka ngelingi sing digelar budaya Jawa. Wah. Tepuk tangan lho Mbah Walu ya, Pak. Kiai kok wasise kaya ngono ben mesti sekolahe dhuwur mesti. Dhuwur lah nek ndak ya kesondrol. Lah nggih. Lah nggih, ngono kuwi ari basane. Kene ana sing dadi guru le nyambut gawe mbiyen Senin nganti nutuk dina Setu. Nggih. Ngendikane becik ora saru-saru, guru kena digugu uga kena ditiru. Nah, lagi awakmu kuwi kena dicandra. Nggon aku iki. Nah iya, sikil kuwi kramane suku, biasane ming digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal po sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung patu. Dadi kedalan-alan. Weteng kuwi kramane niki. padaran, biasane mesti nggo wadah panganan. Nek kuarek kenting jlegrak ora karuan, nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Mbok yo ora ngawur aku nek telo mentah yo moh. Dodro kuwi isine jantung. Ngendi dodo ki? Iki lho. Dodo kok kono? Gua nang ngarep ya kasus. Dodro kuwi isine jantung kaling-kalingan kulit itik dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara angel ditulung. Wah, kandhani. Tangan di tanganmu. Iki. Nah, ndak kleru ngrau ager-ager. Kok ager-ager? Tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sega, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone nggo ngopo? Ya nggo nyuguhke geni kok. Oh, iya. Munggah meneh. Munggah. Lambe kuwi kramane lesan, biasane nggo omong-omongan. Ning aja seneng dienggo rerasan nek wonge krungu dadi gegeran. Oh, dadi nek ngrasani ya sing apik. Irung kuwi kramane grana. Bolongane loro, ombone padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga. Dienggo ngopo? Lah ya sak arep. Mak kok ngomong Kok mak ngerok? Nggih ngaturaken wilujeng dalu yang ingkang saking Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa, nggih Pak Polisi, biasa asrama karo aku nggih. Asrama apa? Ya kono asrama polisi, aku asrama yatim piatu bedane kok. Lah ya wong iki. Oh, dilajenke. Nggih, bacotke yo ndak selak WN ki. Natyan waten Eno mane banyu bener
Matur nuwun. Sami-sami. Niki ajenge digentosi ingkang enem-enem, Mbah. Nggih, Nggih, mangga. Niki enten Mega kalih Afifah. Mega sama Afifah. MA. Nggih. Ayo. Mega sama Afifah. Maju Wah. ngaturke lagu minangkane pamundutan. Ayo, Nduk. Ya, Nduk. Ditata-tata sik. Ditata-tata apane? Lah kuwi Oh, benak-benake sik nggih. Yo. Denok Mega iki swara kepethuk ya nan. Yo. Nggih. Hati-hati. Ngaturke sugeng dalu sik ro Mbah Waluya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbah Waluya. Iya, iya, Nduk, ya. Sugeng dalu Mbah Suhi. Iya, Nduk. Selamat malam, sugeng Nggih, dalu. kanggo mboten kepenuk nggih, Mbah. Nah, iya, Pak. Putuku jane saiki wis pinter le.